Ini ngeredek ya bro. Loh, ngasih ngewel ini. Wis pokoke rahasia-rahasia iki. Oh, eh. Manglon menapa ya? Ini peridot. Lagi mungkin ada petri kau pak. Belajar rumba. Ajar terus. Nih para master-masternya baru strike babun GT. Retang pasiran wae. Mundur layangan. Ayo, moga-moga landed yo. Babon. Ada yang gede no kayak gini. Ayo. Ajar terus, Tel. Ajar terus. Senang lor kebiokan ini. Nah, antil terus rumba. Senang lor. Lor penikel ini. Wis sengkil wae ya tel. Dek nale sarapan meng Sukro. Inilah tenaganya Sukro ini. Lenung gane wis pirang-pirang sasi. Wah, ngentrik meneh iki.
Lempo bocah e. Kalian ngetan iki. Oke, dhuwur ya, Dek. Yo, melu arus kae. Yo, eksekusi iki. Kowe mundur tel, kowe ambek mundur tel. Aku mundur tel. Nah. Bocahe klenger. Iwake ya wis pendem iki. Bayu mundur kowe iki tel jano ha. Iki tek iki dal. Wi. Akhirnya kau. Tano ini dimulai. Akhirnya bro, masih boyan nih.